Mas, Halo. jarene sampean golek wong. Yo ayo. Yes. Halo dulur-dulur. Selamat sore, selamat berjumpa kembali dengan DRS Ternolele. Ki arep golek wong ngedukne genteng iki, dulur. Sing penting aja lupa trit. Come on, yo ikuti saya terus pokoknya. Alah nunjuk. Kita kemana, Mas? Yo golek ngene wong-wong kuwi no. Yo ngomongi wong, Oke. ngomongi wong kon wangi ngedukne genteng besok. Dan nang mari besok iki. Kok iso lho? Ngono kuwi lek ngentuti aku, karepmu piye? Ora. Dalane lunyu. Dalane iki lunyu. Golo. Iya. Malah terus tak duwi dalanku iki ngene. Iki arep golek wong golek sambatan dikon ngedukne genteng sok Rebo kuwi lho. Ya ini lunyu lho, hati lho. Sawang lho, dalane lho. Iya. Lunyu lho. Dalane lunyu iki. Mudun terus iki. Dun. Wah. Delok koyo ngene ya. Jo. Ya. Arep ngutil lo piye we? Ja. Putih tuh. Lho. Wis lunyu iki mobil dhisik Kak. Lihat kene ra iso iki. Ra iso tempat lho. Dalane ekstrim. Iki. Mai. Iya. Yo, rene yo. Langsung Oke. cabut sini. Sini segera. Sini. Assalamualaikum. Oke. Ah. Nggih. Boten ana apa. Nah. Assalamualaikum. Salam. Kan. Nggih. Dayu ya. Dayu nang ngene. Mbah Isor iki dikon ngewangi. Gawe. Apa kon ngeduk di genteng ngono lho. Mbah Wi. Nggih. Oh, nggih. Jadi jeung ngebu niku sonten niku kula kan anu. Kayak kan ngewangi ngedukne genteng. Nggih, mungkin kemise pasangan mungkin. Napa pasang atap. Nggih. Anu niku carane kalau nyalini empyake tok. Nggih. Anune sik Ya lah repot-repot Mbah. Bayanget. Nggih. Ganti kabeh Mbah anune. Dhuwur gentenge ganti SDS nggih. Ini nduk yang kloso nduk. Nggih kersane. Anu Nggih. Dadi anu carane cakake iki ora usah nyalini. Kakek enten diganti mungkin kan. Cakake Ganti. ora kabeh. Nggih, betul. Mungkin upami danane nutut nggih diganti sedanten. Nggih, ngoten. Sing penting atap riyen to. Nggih, atap riyen. Kok wis udan-udanan. Nggih. Lah sak bae engko sekne dikekne terpal apa digo nyambone? Bae ten anu dhuwur nggih. Bae. Mbah Yem. Nggih, kene Mbah Yem bae nggih. Nggih, utawa ya udan-udan. Enggak, Jojo. Nggih, nah.
tangan oleh rapi. Pagak moro. Nggih. Ya, tapi kan setane kan diparani kali dolan-dolan to lah. Kalau dolan. Nggih. Harus dolan-dolan. Rencana niku rebu enjing apa sonten? Sonten mawon, Mbak. Nggih. Mungkin rebu sonten mawon, lah mungkin isuke pas kemis niku kan Oh, nganu napa ngetukne atape niku. sampai sesuk. Nggih. Aku besok untuknya Nggih. apa? Berarti kok nyaline dhuwur tok. Mboten kula beki Mbak bentek. Nggih kesane. Mawon mati suwun. Niki rokae. Ayo Rani. Nggih. 12 juta. Nggih, angsal bantuan 12 juta, punjul 250. Nggih. Nggih, alhamdulillah pokoke. Cukup, iku Nggih. ya sak cukup-cukupe semoga-moga cukup. Nggih. Oh, no, ya sing penting sing dhuwur wingi. Nek niku mesti sak cagahe cukup. Ya, mugi nggih cukup mungkin sementing kan atap riyen to, Mbak. Mungkin lah lampun Kita sementara sih cagak kawak. nggih, mungkin umpami danane niku mungkin utut nggih kula cagake kula ganti salin. Karena yang mesti Nggih mboten cat tapi kayu tapi kan kula tumbase sing anyar ngoten lho. ora lek telah padha-padha regane nganggo cong mergo ne rayap. Nggih. Rayap lha iki lho gawang iki rayap tok lek nang. Saiki modele gawang-gawang ini ki rak padha cong tok. Nggih. Omah kok cagahe cara alat apa ya anu. Hah? Cagak. Ayo nang wong adol kaya kuwi. Nggih enten. Cilik-cilikan, tuku sing cilik sekian kaya. Tapi mungkin insyaallah nek nutut niki diganti kayu jati mawon mungkin. Cagake. Nggih, cagake ganti. Ini kok jati. kadang napa galau napa anu. Duren terus napa duren napa kayu napa terus ya? Niku mau akeh sing gapuk amunan niku. Lek sing kawak kuwi wis suwe Nggih. Mbah kuwi iki. Nggih. Lek nyali. Zaman Mbah Buisi. Nggih. Lah sing Napa lagi kok sumbangane sing iki kae apa ning cagake wong ora Nggih, ini. namo anu tok to setengah badan niku. Nggih. Nggih. Boto Nggih. sak meter apa nang kae. Bisa meteran terus kalih rabatan dirabat ngoten. Rapat karo kasih bot. Akibat. Nggih kasih bot. Anu karo asbes pirang iji ning arep iki. Ya alhamdulillah iki saking dulur bolo-bolo saking wah budi-budi niki sing nyumbang nggih, terutama nggih dulur Caruban niku, Mediun niku, terus Semprene dhisik ya. nggih lah niku dulur-dulur SKC niku. Boten ngoten niku ditarik. Nih napa Niku nggih yang saking Bang. niku napa niku kados donasi ngoten lho, Pak. Donasi teng live niku to. Lah dadi asal sumbangan saking iki mami jenengan Mbah sak menten. Jenengan Mbah sak menten ngoten niku. Setipulne. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Ya lumayan 12 juta. Nggih. Ya Malah ya alhamdulillah. ono larang ini iki. Nggih. Ono larang ya semoga-moga cukup iki. Nggih, Pak. Rokok, Mbak? Mboten mboten. Iki wis ora anu tak Mboten rokok menen. Rokok ngamane ya rokokane ngamane kaya mbola. Waduh. Nggih. Tidak saged nggih mboten napa. Kula mboten saged niki, kula. Lek kula iso saged ora saged